Kula Muhammad Aris Nur Hidayat dados ande-ande lumut. Kula Salisatul Ningki dados klenthing kuning. Kula Junika dados klenthing abang. Kula Aulia Viko Amara dados klenthing ijo. Kula Dwita Cahyani dados klenthing ungu. Kula Ima Febriantika dados klenthing biru. Kula Dias Andi Septi Pitaloka dados mbok rondo klenthing. Kula Lovita Mesa Binawati dados mbok rondo dadapan. Kula Rasya Bintang Kristanto dados bejo. Kula Futoni Servasari dados Yuyu Kangkang. Kula Winda Metasari dados widodari. Kadadosan ing nagari ingkang kemah ripah loh jinawi, Toto tentrem kerto raharjo. Wonten salah sawijining pangeran ingkang gesangipun sarwa kacekapan. Pangeran menika putra mahkota ingkang badhe nglajengake tahta kerajaan. Ananging pangeran kala wau boten marep kali gesangipun ingkang kacekapan. Pangeran kepengin lelono nglamahi wana. Pangeran kepingin madosi jati dirine ugi pengalaman gesang. Saking mriku kawiwitan lelampahan gesangipun pangeran ingkang manggihake sisihan gesangipun inggih menika lare wadon ingkang sae manahipun lan ayu pasuryani. Jo bejo, kowe nendi? Pangeran, panjenengan wonten pundi, Pangeran? Duh, kowe kuwi hati-hati toh. Ngapunten, Pangeran. Kula mboten ngertos lek jenengan wonten ing kula. Rene Jo, rene. Nggih, wonten apa, Pangeran? Yo iku rene kewan belas yo. Nggih, Pangeran. Sepi banget. Lho, Sopo kae? kula mboten ngertos, Pangeran. Sinten gini ku? Ngapunten, Mbok. Tadi cangklet. Kula nuwun, Mbok. Belah-belah, monggo. Sapa kowe? Kula pangembara, Mbok. Ngapunten iki dusun apa? Iki dusun dadapan le, arep ngopo ning kene? Kula badhe mangembara, Mbok. Ananging kula mboten ngertos dalane. Ya wis, kowe melu mbok wae ya le tak dadani anak angkatku yen kowe gelem. Wah, injih, Mbok. Kula purun. Kawit saiki kowe tak dadani anakku, tak jenengi kowe ada di lumut ya le. Injih, Mbok. Wonten enjing ingkang terang, Mbok Rondo Klenthing nyawiji kalihan putri-putrinipun. Putri-putri Mbok Rondo Klenthing sanget ayu pasuryane. Piyambake inggih menika klenthing abang, klenthing ijo, klenthing biru, klenthing ungu, lan salah satunggaling putri tirinipun ingkang nama klenthing kuning. Mbok Rondo Klenthing sangat remen lan tresno kalian putri-putrinipun. Ananging benten kalian klenthing kuning ingkang dados putri tiri. Piyambake sangat dibentenake. Klenthing kuning didhawuhi nyapu, ngresiki griya lan ugi nyambut damel ing sawah. Sangat mrihatinake. Anak-anakku sing ayu-ayu, rinian, Nduk. Nggih, Mbak, wonten napa? Ngene lho, Nduk, ana watos sing penting banget. Watos apa ta, Mbak? Inggih, Mbak, wonten napa to? Wonten napa to, Mbak? Aja kok tenanan. Wonten napa? Kowe ngerti ra, Mbak Rondo dadapan sing duwe anak bagus banget. Ande-ande lumut jenenge. Oh, ande-ande lumut. Bagus. Wah, gelem no. Iya, Mbak Rondo dadapan gawe sayembara sendek idol kanggo anake ande-ande lumut sing lagi golek garwa. Wah, purun sanget, Mbak. Monggo Mbok arep nandani kowe-kowe supaya dadi putri sing ayu-ayu. Menawa salah sijine kowe-kowe iso dadi garwane ande-ande lumut. Iya, Mbak. Purun. Wah,
Mesti aku kok sing dipilih. Kan aku ayu. Ora iso, mesti aku sing dipilih ande-ande lumut dadi garwani. Aku lah sing dipilih, bodiku kan apik. Ora iso, Mbak Yu. Kan aku sing paling cilik, kudune Mbak Yu ngalah karo aku. Aku kan wis tuwa sama kowe. Kudune kowe ngajeni aku dadi Mbak Yumu. Wes, ora usah padha padu. Anake Mbok kan ayu-ayu. Ora usah udur-uduran, wis kendang ning kamar macak kono. Injih, Mbak. Mbok kula badhe matur. Matur apa? Apa wis rampung nyapune? Sampun, Mbok. Ngeten, Mbok. Kula nggih kepengin nderek sayembara sinden idol supaya dados garwane andi-andi lumut kados Mbak Yu Klenteng. Oh alah, ya wis rene tak dandani. Ya wis saiki ngubah-ubah klambi kono ing kali. Injih, Mbok. Muga-muga sing dadi garwane ande-ande lumut yaiku anak-anakku, udu klenteng kuning kuwi. Klenteng kuning saben dinten nyambut damel ngresiki griya. Ugi nyambut damel wonten lading. Boten kraos sayah lan keluh kesah. Sinaos piyambake dipun damel boten sae kalian Mbok Rondo Klenteng lan para sadulure. Naming piyambake ugi Gusti Allah ingkang ngertos sengkawa piyambake. Piyambake ngajengaken Gusti Allah badhe maringi ganjaran ingkang sae kangge piyambakipun. Gusti, ngeten niki kesanipun kula. Mugi-mugi kula saged nampi kanthi lemah manah. Kahayu, Sapa kuwi? kowe rasa wedi aku iki bidadari sing arep bantu awakmu. Ameh ngopo kowe? Aku arep menehi kowe pusaka tapanan. Iki jenenge jimat kalimah hedo. Nuwun. Tapi gunakno pusaka kuwi kanggo kebutuhan. Nggih, matur nuwun nyuwun donga lan restune. Wah, piye iki kaline banjir? Iya Mbak Yu, piye carane awake iki nyebrang? Iya Mbak Yu, piye carane? Bisa-bisa dhewe ra iso melu sayembara Mbak Rondo dadapan. Udah waru bolong-bolong. Bocah ayo kok ngomong. Sopo kae sing teko? Kocek, kayu yuk kantang toh. Wah, iya. Ayo jaluk tulung yuyu kakak wae, Mbak Yu. Yuyu kantang, yuyu kantang. Anak apa cah Mayu? Yuyu kantang, aku njaluk tulung seberangno aku lan adik-adikku. Wah, aku banget. Iso, tangi nenek syaratnya dan nenek balane. Imbalane apa toh? Dibayar nganggo duit. Wah, kowe iki moto duitan. Yo wis layan duit gampang mengko tak bayar. Piro ta njalukmu engko tak bayar. Nang ae kan wis gede. Duit aku ra doyan. Pret. Balane ya itu nganggo tanganmu. Apa? Tanganku arep mbok kapake. Kata kata-katane nek abot. Heh, apa? Imang dilagi. Yo jalan. Lah ya, apa ini imbalan iya toh? Masa tanganku sing wangi iki mbok ambungi. Hi. Ya wes arep ya. Kalau ini balane nambah. Ya wes, ora apa-apa, tapi dibuka ae. Seneng banget aku iso ngabung tangane cah ayu-ayu. Sakwise ngambung tangane klunting-klunting, Yuyu Kangkang berubah dadi yuyu sing kuat. Ananging Sopo kuwi? Ngambune enak rupane enak banget. Wah, kok banjir? Piye carane aku nyebrang? Wah, kayak nek Yu Kangkang. Yu Kangkang, tolong seberangno aku.
gak? Engko tak wenehi duit. Weh, aku gak. Ngono. Jangan itu anak. Alah, kowe kok jahat ta yuyu Kangkang? Wes yen kuwi karepmu. Aku iso mateni kowe. Apa ya itu? Kekuatane Yuyu Kangkang tibane iso dikalahke karo jimat Kalimosodone Klenting Kuno. Salah sawijining dusun ingkang nama dadapan. Mbok Rondo nembe nyapu griya. Wonten dalem mriku wau. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Sapa ya? Kula kelenteng abang. Kula klenting ijo. Kula kelenteng ungu. Kula klenting biru. Wah, cewek dan ayu-ayu. Arep ngopo iki? Badhe melu sayembara sinden idol supaya bisa dadi garwane andi-andi lumut, Mbak. Oh alah, arep melu sayembara ta? Ayo nanya siji-siji. Inggih, Mbak. Lumayan. Lanjut. Podo ae lumayan. Lanjut. Podo, lanjut. Tak lelo ledo Sap menang ojo pijer nangis. Wah, rondo cocok. Saya tak omong ke ande-ande lumut. Kene mlebu siji-siji. Wah, kurang ajar kowe kuwi. Aku ayune kayak ngene diarani pisan Yuyu Kangkang. Coba kula, Mbak.
ya kuwi? Kula Kelenteng Kuning, Mbok, badhe melu sayembara sinden idol supaya bisa dadi garwane andi-andi lumut. Apa? Kowe arep dadi garwane anakku? Ora salah ta kowe? Lah iya, bapakmu elek, ambumu ra enak. Aku wae sing ayu ditolak, apa maneh kowe? Dicoba dhisik, Mbok. Ya wis, kono ndang nyanyi. Mboten, Mbok, niki pun dados pilihan kula. Ya wis, yen kudu dadi pilihanmu, simbok ana wae. Mbok, kula badhe ngomong jujur ngenani jati diri kula. Apa kuwi, Ngger? Mbok, sakjane kula pangeran. Pangeran. Pungkasane, Kelenteng Kuning dados sisihanipun ande-ande lumut. Pasuryanipun ingkang awon ugi mambet dumadekake dados putri ingkang ayu sanget. Sejatosipun, Kelenteng Kuning menika putri Sekartaji lan ande-ande lumut menika raja ngetosi ramanipun. Pangeran ugi Kelenteng Kuning gesang selaras saklawase. Yuk, langsung. Action. Hah? Oh ngene iki. Action. Hah? Pangeran. Nggih, matur. Ayo le, tak dadekne angkat anak. Kawet saiki kowe tak dadekne angkat. Tau ning ngono kan isem. Galane Apa kabar? pangeran keren banget. Pangembara le, boron, Mbak. Urung Laris.
Anda pusing? Banyak kebutuhan tapi nggak punya uang? Nyapa dadadad. Terima kasih.